para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo kita ben urip sempurna, kudu iso ngomong rasa. Aku Gedemati Rahayu. Rahayu. Sepatan pengiki ralali ngaturake penuwun kelawan Gusti karanaya saben bekti ya mesti ana wejangan kanggo para siswa sing tekan kene kuwi ya. Nggih, Ade. Karena ora ana pewejangan engko bali saka panggonan kene mesti lak ya ana sing kurang ngono ya. Nggih. Wong biasane sinamuk kabeh kuwi yen wis tekan kene kuwi jajane pancen mesti diati, mestine pengen ngambung daya kelawan Gustine. Lantaran wejangan oleh daya energi positif karena sing dibahas babagan kepengiranan ngono ya. Nggih, Ade. Iki par saka daerah Sidoarjo ngono Gambul. Nggih, leres Pak De. Ceritane pakem sing diparani iki kan tak bedah lagi sithik ngono ya. Nggih. Dadi jaman ben ning wilayah Sidomulyo kuwi ana sing jenenge Desa Singkil. Kuwi ana jenenge Kiai Kabul Singomenggala ngono ya. Nggih. Lah kuwi ceritane sing babat alas ning Singkil kuwi mau pancen didadekake pemukiman kanggo para umat manungsa ngono ya. Nggih, Ade. Dadi manungsa sing kaping pisan sing nang kono kuwi ngono ya. Nggih. Lah ceritane jaman semono ning pemukiman kuwi isih alas, gong lewang-lewung. Tur alase gawat angker ngono ya. Nggih. Akeh kewan buas kodene ya macan, kodene ula, lan sampe turute ngono ya. Nggih. Dadi sing jenenge ning babat alase tanah Jawa babat panggonan wingit utawa angker. Ning kono iki akeh basane sing katon, sing alusan ya akeh ngono ya. Nggih, Ade. Kodene jin, dedemit, makhluk halus sampe turute kuwi akeh ngono ya. Nggih. Makane ning kono sing jenenge Kiai Kabul sing Ngomenggala kuwi ning wilayah Singkil sing papan panggonane saiki dikenal Desane Sidomulyo. Kuwi kondang kalongko kasektene Kiai Kabul ngono ya. Nggih. Kiai Kabul sing Ngomenggala ngono ya. Nggih. Makane ya sampai saiki isih ana tempat dinasi utawa pemakamane ngono ya. Nggih. Sing saiki kondange disebut Kiai Demang Panen ngono ya. Nggih. Dadi Kiai Demang Panen kuwi bangsawan saka kerajaan Pamekasan. Kiai Kabul sing Ngomenggala kuwi jaman biyen kuwi duwe tugas njaga wilayahe ning wilayah Singkil. Saka sejarane wong sing arep nguwasani saka papan panggonan ndi-ndi wae ngono ya. Nggih. Kodene jaman biyen kolonialisme Belanda ngono ya. Nggih. Di masyarakat dari kono kuwi ya percaya nek Kiai Kabul sing Ngomenggala kuwi dadi Demang ning Singkil kuwi ya pancen nalika uripe kuwi ning papan panggonan Singkil temeka duwe sejenenge keturunan ya. Nggih. Lah salah sawijine keturunane kuwi jenenge disebut Putri Kiai Kabul sing Ngomenggala. Utawa Raden Ayu Warinah kuwi ya. Nggih. Sing duweni bojo bojone Raden Bagus Anom. Raden Bagus Anom kuwi bupati ning Surabaya ngono ya. Nggih. Jaman ben merintah ing taun 1831 tekan taun 1859 ngono ya. Nggih. Dadi Raden Bagus Anom kuwi duweni gelar jenenge Ngabehi Krama Jaya ngono ya. Nggih. Adi negara sing kaping loro. Makane Kiai Kabul sing Ngomenggala kuwi ya duwe jenenge kiprah utawa duwe jejibahan sing duweni pengaruh ning wilayah perkembangan daerah Surabaya ngono ya. Nggih, Ade. Kalau ada keturunane kuwi ya dadi wong kang
misuwur utawa sing kondang kalongko iso sekalebetan perjuangan temoko akhir hayat Kiai Kabul ngono ya. Nggih. Jadi Kiai Kabul sing menggolo kuwi ya ning papan panggonan desa Sidamulya kuwi makame Kiai Kabul sing menggolo kuwi ana daerah sing diparani wingi ngendi jenenge Kabul Buduran lho ya. Nggih. Kuwi sering kanggo panggonan ziarah kanggo ndongaake sing pengen ngerteni babagan asal usule desa Sidamulya Kecamatan Buduran Kabupaten Sidoarjo ngono ya. Nggih. Dadi sejarah singkate ngono kuwi ngono ya. Nggih. Makane para wali-wali jaman biyen kuwi pancen sejarah ini luar biasa, ana sing disingketake, ana sing dibabar, dadi ana sing dingerteni secara umum, ning ana ya sing dingerteni secara khusus ngono ya. Nggih. Dadi wiceritane sithik ngono kuwi tentang komplite. Nek wingi sing padha rono tak tekoki sing asli kono wis ora medhek kabeh ngono ya. Nggih. Bener. Makanya kita buka sidik babagan sejarahnya. Yang wingi sing tak sebut Kiai Mega Bedung kuwi saka Bekalan utawa daerah ngendi jenenge Bekalan iki. Madura ngono ya. Bakalan ngono ya. Lah jebule barang tak telisir tak telusur aku semede nang kono wingi lagi ketemu alur sejarah jebule Kiai Kabul Singong Menggolo ngono ya. Dadi tambah cetha ngono ya. Nggih. Ya wajar sedake laku lapah spiritual kuwi kudu digoleki alon-alon ora banjur langsung ketemu papan panggonan sing disambangi. Kudu dirituali ben ngerti sanyatane sejatine iki sapa sing dimakamke ning kono ya. Nggih. Makane kanggo masyarakat Sidoarjo kuwi eman-eman nek ora gelem nyambangi leluhure kena cetha kuwi sing babat talas ning daerahe ngono ya. Nggih. Kok dene Sidoarjo kuwi ngono ya. Nggih. Dadi sadurunge ana pemukiman utawa ana umat menungsa Kiai Kabul sing menggolo kuwi menungsa sing kaping pisanan urip ning Sidoarjo ngono ya. Nggih. Makane kenapa kok pas pengeboran sing jenenge Lapindo kae ngapik kedadean kaya mengkono. Mestine karena ora duweni tepos rino utawa ora ngrituali karo sing reksa cikal bakal sing paling tuwa ning wilayah Sidoarjo ngono ya. Nggih. Coba nek nembus leluhur sing paling tuwa sing babat alas menungsa sing pisanan. Mestine kuwi lak cerak karo pangerane karena diciptake dititahke sing pisanan ning kono ngono ya. Nggih. Paling ora nek jenenge nyambangi utawa nerakati kuwi padha karo njaluk palilahe Gusti oleh restune lan ridane. Yen karo wong jabat saiki kuwi nuruti hawa angkara pengene numpuk sing jenenge babakan Mas Picis Rajabrana kalawan pengebaran kuwi karepe ngolahake bonto dege pasugian ananging alami ra paring restu malah dadake kacilakan ya. Nggih. Ya mbok menawa kuwi disengaja pancen dibro kaya ngono ben metu kabeh cecerane mas-masane sing wujude lagi lumpur ngono ya. Nggih. Akhirnya kalau lumpur kuwi wujude apa sak jero minyak bumi ngono ya. Dadi nek daerah wilayah Sidoarjo kuwi kondang perminyak bumine. Makane akeh para menungsa sing ngincer sing jajalane ngebor. Dene golek kekayaane hasil bumine kelawan minyak ngono ya. Nggih. Ananging nek ora nebusake kalawan Simba Reksa cikal bakale di wilayah Sidoarjo, mbok sampe kapan kuwi ya bakal akeh pagodane utawa alangane karena ora direstui karo Simba Reksa wilayah setepate ngono ya. Nggih. Muga-muga wejangan iki dirungokake karo penggawa pejabat niate pancen njajatrakake para rakyate. Karena jika hasil bumi kalawan minyak kuwi mau yen nyambangi kelawan sing
secara sing mbok reksa jika bakal sing pertama kali ben urip ning kono. Mestine dikai gangsal gampang karo Gustine, janji niate nyejahterake rakyate. Ora ngene mbok bondo kesugihe dhewe ngono ya. Nggih, Ade. Dene ngono kuwi ngono ya. Nggih. Terwaktu ngono kuwi jangan singkat. Muga-muga dadake kemanfaatan ya. Nggih, Ade. Saku iki mati rahayu. Rahayu. Para manungsa sing urip ning alam donya, kabeh ana tata krama, kabeh ana sing bau reksa. Aja gawe gara-gara yen pengen urip kaya aja gawe kanggo kita ben urip sempurna, kudu iso ngomong rasa. Rahayu Sagung Ibu Mati. Rahayu. Salam waspada bagi kita semua. Semoga keberkahan senantiasa tercurahkan bagi kita. Amin. Pada malam hari ini kita akan mendengarkan wejangan-wejangan dari Pak Ditoko. Waktu dan tempat kami haturkan. Monggo. Ya, salame wis ditambahake karo kabul ya. Iya, Baik kurang siji biasanya kabel gue deh paling salam gue aduh selamat gue ya. Biasanya dia pas ora kon buka wajangan kene iki ngalor ngidul ketan kulon gue andung. Selamat Ade. Pada buka gue lali yang ada selamat. Gimana? Batu-batu yang buka ya. Ada kok ya. Santai kok ya. Lagi paten dong dino wedangan ora ada moyo ora apa-apa. Jadi gawe werna kok ya. Iya, Ya moyo lagi kesel ya karo bendera dulu ya. Iya. Bisa jahe ada tamu, saka ngendi tamune. King Cilacap. Oke. Kok Cilacap. Oke. Lara-larane kepiye saka Cilacap tepung kene iki. Oke. Silaturahmi. Tapi ngono ya. Terus lagi nglakoni apa? Oke. Lagi tirakatan terus melampah. Mlakune diawiti saka Cilacap kono. Oke. Terus mengko akhirnya tekan gede Kan Jawa Timur. Jawa Timur. Oke. Banyuwangi ngono ya. Oke. Banjur besok wis teko Banyuwangi bali ngulon ngono. Oke, mampir teng Bali. Oh, melompat di Bali ngono ya. Oke. Nanti ceritanya ketekan tamu musafir gitu ya. Iya, Tadi satu roga dewe bahas babakan bakal musafir. Kuwi kudu diterteni dhisik sejatine musafir ki apa lah ngono. Nggih. Kuwi tepenge ngono kamu. Tinggal monggo kan. Kaget kula tujuan gabung. Kamu kan sama pas pulang jadi di musafir niku nggih berjalan dari tempat satu ke tempat yang lain dengan tujuan dan misi. Saya saking turunipun punapa saking panggilan jiwanipun. Padune Sami Pak De. padune dah kabur. Tadi jawab iki Pak. Gue jawaban dulu ya. Karena iki wis tak ukur, kalau ora kabel udah kena dengkul. Dan sepatu ku yo Lupa Pak De. cepet ya. Ada kado-kado pasane kudu ya. Nggih. Tapi sing ku sabar iki arane sapa? Kang Adi.
Adi jenenge. Nggih, Adi. Ya. Lah, siramu kan dadi pelaku musafir. Tujuane musafir ki apa? Oke, dapat tilas perjalanan berlibur sing rin-rin. Terus niku. Oh, ngono. Nggih, Nanti dapat teras orang berjalan dulu jalan dia dulu ya. nggih. Kamu kok dapat saya kayak gini, akeh terjadi musafir gue. Dulu ngerti dulu gue bapakan musafir dulu ya. Nggih, Adi. Karena apa? Sejenenge musafir gue zaman gue pindah saka negara nih, negara liyan. Nggih. Karo duwe itu cuman jadi apa diarati babakan panganten utawa wahyu nengi lahi sing dipedang ana kalame Gusti ngono ya. Nggih. Zaman saiki wis rasah dadak nunggu musafir tuku buku dan tuku buku wis padha ngono ya. Nggih. Zaman dulu leh perjalanan satu kalame sing kuwasa kuwi ana sing nggawa. Dadi disapake saka siji-sijine. Ora beda karo zaman saiki wis dituwakake. Ini selatan utawa itu lisan ya. Nggih. Kamu tuh ya. Nggih. Mesti ini saya jenenge musafir zaman saiki kuwi ora saka negara dhewe di negara liya. Nek musafir saiki kuwi ya saka papan panggonane, tanah kelairane Ngalembara. Nek saintene Nusantara ngono ya. Sing wong Nusantara ngono ya. Nggih. Dadi ya saka daerah Jawa Tengah, sampai Jawa Timur, tekan Bali ngono ya. Iya, Ngono ya. Nah, kenapa kok iki lelakune ngadi kok saka Cilacap